Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ardo firasha was-samaa'a binaa'. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidz, asatidzah, para sesepuh, pinisepuh, tokoh masyarakat, ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa tadam ingkang mewakilinipun, Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara acara peringatan Isra' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami, moga-mugi ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki dadosaken temurune hidayah, rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala kadue kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Kejadian yang terjadi 1400 tahun yang lalu hari ini masih diingat dening kula lan panjenengan sami umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ning zamane waktu kejadiane Isra Mi'raj, orang-orang yang ada di sekitar Nabi saja beli pada ngandel, beli pada percaya yen Kanjeng Nabi mangkat sing Masjidil Haram nuju Masjidil Aqsa. Dalam jangka waktu sewengi ku akeh wong sing ora percaya, tapi alhamdulillah kula lan panjenengan sami ya tengdalu sapuniki masyarakat kenanga masih ngandel, masih percaya, masih yakin dening ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ngeling-ngeling kejadian mangkate Kanjeng Nabi sing Masjidil Haram nuju Masjidil Aqsa. Alhamdulillah. Kenapa? Karena ning Al-Qur'ane jelas Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Subhana maha suci Allah subhanahu wa ta'ala alladhi asro kang sudah memperjalankan abduhu kaulane inggi puniko rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam minal Masjidil Haram saking tempat kang arane Masjidil Haram kang ananing Mekah ilal Masjidil Aqsa maring Masjid Al-Aqsa kang ananing wilayah Palestina. Yang hari ini saja ketika berangkat dari Masjidil Haram meng Masjidil Aqsa ku masih nganggo pesawat. Ya lamun nganggo mobil ki masih rong dina sawengi. Waktu kuun Kanjeng Nabi durung ana pesawat, durung ana mobil, tapi Kanjeng Nabi melakukan perjalanan itu tidak sampai satu malam, bahkan kurang dari satu malam. Kenapa? Karena kila jare Kanjeng Nabi iku disediakaken dening Allah Subhanahu wa taala salah satu ngelini pun kendaraan kang arane buruk. Ya arane buruk. Didawakan ing hadise Kanjeng Nabi utitu ya utitu bidabatin madunal bighal wa fauqal himar jare Kanjeng Nabi al buruk. Utitu isun disediakaken jare Kanjeng Nabi kelawan kendaraan ning bengi isrone ingson bidabatin kelawan kendaraan madunal bighal. Kendaraan mau duduk kaya bighal. Bighal ku apa aja Kang? Bighal iku
perkawinan antara jaran karo keledai iku datine bigol, tapi jare Kanjeng Nabi buruk kudu bigol. Wa fauqal himar, tapi luwih gede ketimbang himar. Al buruk jare Kanjeng Nabi kuwen arane buruk. Doa dimangkat ya Kanjeng Nabi ki numpak buruk. Dibaturi siapa? Dibaturi ning salah sawijine malaikate Allah Subhanahu wa taala arane Jibril alaihi salam. Kenapa Kanjeng Nabi kudu dibaturi Jibril? Adalah untuk mempertanyakan ketika ada hal-hal yang tidak dipahami oleh Rasulullah dalam perjalanan, takone maring Jibril. Jadi ketika mangkat ning perjalanan ki ana sing beli paham, kaya dene nalikane Kanjeng Nabi ya ndeleng ning suwargane Allah Subhanahu wa taala, ana wong nenanduran nandure sepisan tapi panene terus-terusan. Ya nandure sepisan panene terus-terusan, beli kaya ning kene ora tandur bae panene. Ya tandur bae panene ora. Ya ning kono Kanjeng Nabi ndeleng ana wong nandure mung sepisan tapi panene terus-terusan, diundum maning panen maning, diundum maning panen maning, diundum maning cukul maning, ya panen manen maning. Akhirnya Kanjeng Nabi beli paham, Jibril sapa menusa kun kosing nandure mung sepisan tapi panene terus-terusan. Didawi dinding malaikat Jibril, Gusti kunku umate sampean kang gelem nyebarakan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalikal alim, wong kunku wong alim sing ngajarakan kang didik masyarakate supaya dadi wong pinter, supaya dadi wong wong cerdas. Nandure sepisan panene terus-terusan. Nguruki Fatihah ning muride, muride wis bisa Fatihah, sing muride maning diwurukaken maning ning muride, panen maning panen maning panen maning, nandure mung mung sepisan. Maka istilah kang kayang kenen iki dianggo ning menusa-menusa modern arane sistem bisnis multi level marketing. Ya awale masing kene multi level marketing ki awale wong wong siji ke wong siji, sikile loro ke sikil loro, duwe sikil sikil maning loroan maning, dadine akeh sikil maning sikil maning sikil maning. Bonuse mengpusat sing awal-awal nyebarakan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bisnis multi level marketing ya ului Islam kandane. Ya, tapi ya sing anggo ternyata sistematikanya bukan umat Islam, justru wong kanak-kanak sing nenggoku. Padahal ning kono Kanjeng Nabi wis ndeleng ana wong nandur sepisan tapi panene terus. Jadi selama ning buruk niku Kanjeng Nabi dibaturi malaikat kang arane Jibril. Untuk apa? Untuk menjelaskan hal-hal yang belum bisa dipahami. Maksudnya jekang ini juga pelajaran bagi kula lan panjenengan sami umate Kanjeng Nabi. Maksudnya buruk dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, buruk di dalam dunia ne kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena kang arane buruk bisa jadi hakikat dan juga simbol. Hakikate anak sing arane buruk tapi simbole bisa ganti-ganti. Zamane Kanjeng Nabi kaya satuan, ya zamane kula lan panjenengan sami bisa jadi buruk itu adalah syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk apa? Untuk menyampaikan kula lan panjenengan sami sing alam dunia nuju alam kelanggengan alame Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kang arane buruk bisa jadi itu adalah syariat ajaran agama Islam. Maksudnya baka kula lan panjenengan sami pengen numpak syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala kang arane ajaran agama Islam, kudu ana sing baturi. Loh, maksudnya ya Kanjeng Nabi bae ana sing baturi. Siapa sing baturi? Malaikat. Berarti Kanjeng Nabi diajari dening malaikat Jibril. Kula lan panjenengan sami manusia ketika ingin menaiki buruk syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa taala juga harus ada yang mendampingi. Siapa kang mendampingi? Adalah orang-orang yang ahli dalam bidang agama Allah Subhanahu wa taala. Mangkane ketika kula lan panjenengan sami belajar agama, ya kudu ana guru we. Maksudnya jekang, iya bakal laka guru ne konene karepe dewe.
guru ya sing kaya ngapa? Guru ya sing bener-bener ahli ning ajaran agama Islam aja patu guru bae. Lo kenapa? Karena ngkone bakal guru ya ora bisa, ya murid sing nanti bakal dadi bisa nih. Ya, ketika belajar Al-Qur'an ya cari orang-orang yang ahli dalam bidang Al-Qur'an. Ketika kula lan panjenengan sami belajar tentang tata negara, cari orang-orang yang ngerti dalam bidang ilmu tata negara. Aja sampai kula lan panjenengan sami belajar Qur'an ning wong sing ora bisa Al-Qur'an. Anak tejakan sekarang sudah mulai banyak terjadi orang belajar Islam kepada orang yang tidak ahli dalam Islam. Akhirnya Islamnya jadi kacau, pengennya geger baik, pengennya ribut baik, pengennya tukaran baik. Nah, maka guru yang wacane alam tarokai papangala robuka bias kabil pilka, ya kaya-kaya muridnya konen yang wacane priwen, guru yang wacane wajengal. Iya, alam taro kai papa ngalaro buka bi aska bil pil. Ya, alam ya jengal kai daum pita delil wa arsalang alaihim. Ya akhirnya ya guruin jengal muridnya jengil. Ya kenapa? Karena guru bayus. Anak tega akeh wong sing bakal maca Quran ya ora jelas ki. Ya sangka semono waca Qur'ane ora jelas ka? Ya ake bae wong ngajine ku. Lho kenapa? Ya karena ternyata subhanallah hanya ada di Indonesia, Pak. Hanya ada di Indonesia sing sekolahe dhuwur, sing pondoke lawas, dadi kiai, santrine pirang-pirang dikafir-kafirkan oleh orang yang tidak pernah mondok sama sekali. Itu hanya terjadi di tanah Indonesia. Mondok beli apa? Beli dau bisa maca Quran karo terjemahane wani ngapiraken kiai ngendi ya ning Indonesia kiai NU diarani kafir. Lho kenapa? Ya karena bakal bab perguruan tentang ajaran agama Allah Subhanahu wa taala mendi je kang melune kiai endi ulama endi. Yakin kalau kamu mau mengikuti kiai, kalau kamu mau mengikuti ulama, ikuti kiai, ikuti ulama yang sudah tergabung dalam rombongan Nahdlatul Ulama atau Muhammadiyah. Sejene saya belum yakin. Sing yakin yang NU bisan sekalian. Ngis yakin. Yo kenapa? Karena jelas Anda pondoke, Anda silsilah. Sejene mah yempung orang jamin. Ya. Orang jamin sekalipun udeng-udengnya secepon. Iya, sekalipun udeng-udengnya secepon jubahnya klengser. Loh kenapa? Karena yang namanya ustad, yang namanya kiai tidak bisa dilihat dari hanya sekedar pakaian. Makanya aja ketipu ning pakaian. Hari pakaian mah gampang tukune. Sing penting sarungan, nganggo sorban, pira si regane sorban 35.000 gauli ning pasar. Ya, kupluk kayak ya paling seket tebu, modal 1.000 asal dihemer ada kerap pantes. Ya wis ndarani kiai. Nah sekarang masyarakat kula lan panjenengan sami ditipu dari sebuah penampilan bakal wong wis nganggo sarung terus kuplukan. Oh, wong hebat dorong tentu. Ora ucul-ucul kupluk. Ya bokat isin nutupi budak kun mah. Nah iya ngewongnya nganggo jubah sorban dan udeng-udengan. Itu orang baik, itu orang benar. Jari siapa? Apa mesti bakal wong nggo jubah, nggo sorban, nggo udeng? Pasti wong benar, durung tentu. Loh kenapa? Yang durung rawas ditangkap polisi melipat gandakan duit kah? Nah makanya aja ketipu ning pakaian, aja ketipu ning sandangan, dumenggo sarung terus kuplukan. Maksudnya ake watu kon nipu sing model kaya kenen ki. Nah makanya ketika engkau ingin mencari guru, mencari orang yang bisa membimbing gula lan panjenengan sami, Al-Quran jelas ngandakakene apa? Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum tadun. Ai lempeng bae wah. Wis kene kita ne tegiol terakhir iki.
Mohon jawab ya Allah. Hei bakang kene giol giol maning su jawaban ki. Ulangi ki. Mas. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Allah. Nah, rada sedep rokin mah. Nah, ya ittabi'u pada melua sampean kabeh ning sapa man la yas'alukum ajran ning wong sing ora ilok takon bayaran. Wa hum muhtaduna tapi wong mau ngupai petunjuk, wong mau bisa nguruki, wong mau bisa gawe cerah di dalam kehidupan masyarakat. Itu yang harus kita ikuti. Dadi bakal kandane duit wis mang sepetaha. Loh, kenapa? Karena uang itulah yang menghancurkan kehidupan kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena di akhir zaman nanti Rasul sudah sering mengatakan, hancurnya umatku, diangkatnya kehebatan Islam. Kapan? Idza 'azzamat ummati dinaron wa dirhaman, ukhidat haibatan min haibatil Islam. Idza adzamat nalikane ngagungaken umati sapa umati sunjare Kanjeng Nabi. Apa sing diagungaken nalikane ngagungaken dinar nalikane ngagungaken dirham. Ukhidat haibatan min haibatil Islam, maka bakal diangkat kehebatan saking Islam. Kapan? Nalikane umat Islam wis ado karo ajaran agama. Ngin lagi rame geger ribut, banjiran geger maning ribut, angin puting beliung geger maning ribut, kebakaran ditambah-tambah ribut, corona wis ulang tak. Corona nih beli balik bak. Kenapa corona nih betah ningkene? Karena kulalan panjenengan sami kado karo Qur'ana. Jadi bakal corona pengen hilang pakai metode Qur'ana. Iya cekang ya lah ya toli. Iya mencegah corona dengan apa? Dengan Qur'ana. Jadi corona dihantemnya karo Qur'ana. Maksudnya cekang ya begitu kenang corona menusa pada wedi karo corona kayak beli duwe Gusti Om. Masjid sepi, bocah ngajine sepi, bocah sekolah langka. Ya, wong tawafe diblolihi, wong jamaahe dibates. Dadi bakap pengajian bloli, bakap jamaah bloli, ari gulet mah. Nah iya, kenapa corona betah? Karena kita ini sudah meninggalkan sistem Qur'ana. Maksudnya jangan dalam momen-momen terpenting kehidupan kula lan panjenengan sami umat Islam ning Indonesia khususnya wilayah Indramayu, momen-momen pentingnya sudah tidak menggunakan Al-Qur'an di dalam kehidupan. Masa sih Kang sok geleng? Kapan? Ketika Anda momen rame, apa hajat ulang tahun sing diwaca Qur'an ta happy birthday. Happy birthday nyulat lilin potong kue ana beli ngwaca Qur'ane. Dalam momen-momen kehidupane, dalam waktu-waktu kehidupane, kula lan panjenengan sami ninggalaken ajaran agama. Iya. Lah iya wayahe sore boro-boro maca Qur'an delenge Andin. Barangkin Andine lagi nangis karena dipitnah disangka mateni. Padahal sing mateni ku sapa El apal kabeh. Waya sore boro-boro wiyah Qur'an, waya sore boro-boro ngaji Qur'an, sing diwiyak-wiyak TV, sing diwiyak-wiyak HP arane Samsung. Iya. Ya terus karena beli mungkin sampean wiyak HP sing arane Samsung oli barokah sam. Karena beli mungkin sampean wiyak RCTI oli barokah RCT.
apa kang bisa merokai uripe kula lan panjenengan sami adalah kitab Allah Subhanahu wa taala kang arane kor. Dadi corona bisa dicegah karo apa? Karo Qur'ana. Maksudnya jekang ya, serok dibaca protokol kesehatan itu apa? Diambil dari ajaran agama. Gang pertama protokol kesehatan apa? Cuci tangan. Islam wis ngajarakan sedurunge corona teka, baka wong Islam kudu cuci tangan sedina pingli. Esok cuci tangan, awan cuci tangan, sore cuci tangan, waya maghrib cuci tak, sampai tekang isa ya cuci tak. Dadi wong Islam cuci tangane ping pira? Ya sing lima, sing bating ya akeh. Ya, nah, iya. Dadi corona bukan sesuatu yang harus kita takuti, tapi sesuatu yang harus kita waspadai. Dengan apa mewaspadai corona? Dengan Al-Qur'ana. Dadi corona kita cegah dengan Qur'ana. Iya kan? Kongkon cuci tangan, ya cuci tangan. Berarti Islam mengajarkan hidup bersih. Ya kan, Islam mengajarkan kula lan panjenengan sami supaya aja ngotori tangane, supaya aja ngotori tingkah laku. Jelas. Cuci tangan mau wesu, be cangkem beli wesu-wesu. Akhirnya ning protokol kesehatan cangkem ditutup. Bari aja kaki nom. Jadi nutupi cangkem ku ajaran Islam duduk. Ajaran agama. Jadi kun ku Qur'ana. Jadi corona kudu dilawan karo Qur'a. Singarane cangkem aja kake nomong aja sering ngomong-ngomong akan blesake ning u. Kenapa ya makane ke diarani cangkem? Maksudnya cangkem dicang-cang kudu ming. Bareng nyangcang yangel akhirnya dibengket. Ya rada mending sih ngerasan-ngerasan nih gak bisa na maskernya marah ngomong apa srok. Lah iya ngomongnya ora. Ora jelas maka diarani cangkem dicang-cang kira-kira ming. Mingkem. Ya. Makanya ketika cangkem iki kan pernah terjadi. Pernah terjadi. Isu-isu gara-gara cangkem yang bisa menghancurkan agama Allah Subhanahu wa taala awale sing di awale sing cangkem ya yuriduna liyutfi'u nurullah bi afwahihim membunuh mematikan mateni urub-urub cahayane Allah kelawan apa bi afwahihim kelawan cang zamane Kanjeng Nabi arepan ibadah umroh kan menyebab ada sebaran fitnah. Pada waktu prakat perang Badar Kanjeng Nabi ning Madinah arep ngelakoni umrah ya atawa haji. Wong Mekah tidak bisa. Apa nih Muhammad minim-minim entes mati ini rombongane kita. Kenapa? Karena ning Mekah perang Badare kalah. Akhirnya Kanjeng Nabi beloli meng Mekah. Akhirnya karena mengkonon Kanjeng Nabi ngirim utusan. Siapa sing diutus ning Kanjeng Nabi? Sayyidina Utsman. Kenapa Utsman diutus ning Kanjeng Nabi? Karena wong Mekah ku segan karo Utsmanku. Bliwani karo Sayyidina Utsman. Kenapa wong Mekah bliwani ning Sayyidina Utsman? Karena Sayyidina Utsman ki loman, karena Sayyidina Utsman ki derma. Dermawan makanya sampian bakal pengen diregani wong cang sing lo mana aja med nah iya Sayyidina Utsman dadine tekang Mekah diargai lo kenapa? Karena Sayyidina Utsman lo man ya ki yang sedek sedekah zakate metu tangga beli mangannya tangga beli belanja ya Sayyidina Utsman padahal mau rarap nyalon Utsman ki. Ya Utsman kana, ya mbu Utsman kayaknya mau renjamin, rang. Ya Utsman kana, wah, usah apa bayinya, jaluk apa? Ya Utsman kana, Utsman kayaknya, ya mbu. Nah, makanya Sayyidina Utsman diutus nih Kanjeng. Kanjeng Nabi, ya none masih ngaran wong dermawan ku beli kudu ngupai. Ya, nah wong ngupai gora dermawan orang apa, cak pengen mah.
Dermawan belikun ku. Bosan ku sing upayi bening sirapnya. Dermawan tak medit. Yang kermedit dari mokonon mah. Nah iya. Ngapa Siti Fatimah mawon, Siti Fatimah ke bakal duit blesak Siti Fatimah ke dibasu duite. Ya basul duit ke Siti Fatimah Kanjeng Nabi kun mah. Ya terus dia bukan pencucian uang ning Indonesia. Hari ning Indonesia kan namanya pencucian uang kan korupsi ya. Ya kun mah ke Siti Fatimah kun baso duit. Maksudnya baka anda duit sing blesak kebengen meblendong duit ke. Sing blesak dikesriki ning Siti Fatimah. Sawise dikersiki dibersini, wis bersih iki duit dipai lengak. Lengawangi wong pada takon arep nggo apa Je Fatimah? Arep nggo sedekah. Bayangin wa. Arep nggo sedekah duite dibaso dikit. Kenapa sih Je Siti Fatimah dibaso dikit? Karena duit sing arepan kanggo sedekah sadurunge ditampani ning manusa, iki duit wis ditampani ning Gusti Allah. Lah mangsa iya duit arepan ditampani Gusti Allah mampune. Barang kula lan panjenengan sami bakal sedekah ngati sing nganyar teh sing bodol. Aikuno. Ya Siti Fatimah nggulatine sing paling bagus semala begitu ana sing blesak dibaso dikit. Barang kita sing lengket-lengket sing lekat-lekat ka beli disedekahkan. Lha kenapa? Karena gede duite. Dadi sing sedekah ku golongan gambar pedang bae sing enole wis ilang kah. Ya beda ya beda kun ma Fatimah ya Kanjeng. Lah Fatimah kene ya mbu. Ari Fatimah kene mah ya. Ya kenapa? Karena ketika berbicara dengan Siti Fatimah oh subhanallah anaknya Kanjeng Nabi putri tersayangnya Kanjeng Nabi putri yang selalu mendampingi ayahnya di saat ayahnya dalam kondisi tertekan di dalam kehidupan termasuk ketika akan diisrokan apa yang terjadi Kanjeng Nabi dibuli habis-habisan. Kenapa dibuli habis-habisan? Karena pendampingnya Kanjeng Nabi wisentok kabe. Ya dari bapak muskaruan sing Nabi durung lahir ke bapak Nevis wis langka kan. Kapan nalikane Kanjeng Nabi umur 2 bulan ning jero kandungan bapane Kanjeng Nabi ninggal jare siapa yang jelas riwayate walamatamma min hamlihi syahran ala masyhuril aqwalil marwiyah tawaffiya bil madinatil munawwarati abu Abdullah wa kana qad jataza bi akhwalihi bani adiy min at-taifatin wa makasa fihim shahran saqiman yu'anuna suqmahu wa syakwa walamma tamma min hamlihi sawise sampurna saking kandungane Siti Aminah syahroni rong bulan umur kandungan apa yang terjadi tuwafiya bil madinati wafat ning Madinah siapa abuhu bapane Kanjeng lagi apa je kang batin ning Madinah wa kana qad zataza bi akhwalihi lagi dolan ning sedulure wong wadon wa maka safihim syahron sakiman meneng ning kanakku sawulan dalam kondisi sak sampai tekang wa jadi bapak ini asli wong Mekah tapi ninggalin ning Madinah emboke wong Madinah tapi ninggalin ning Mak umur 2 bulan ning jero kandungan Kanjeng Nabi wis ketinggal bapak diurusin ning embok sampai pirang tahun sampai umur 6 tahun emboke ninggal dunia ganti pindah mengsapa meng bapak tuane sampai pirang tahun sampai umur 8 tahun sawise bapak tua pindah diurusi ning mamange arane Abu Thalib bareng pas arepan Isroki Abu Thalib ninggal dunya pragat kun tinggal kari siji maning sapa sang istri tercinta arane Khadijah iki mati maning maka sisa Siti Fatimah mulai saat kuwen wa Kanjeng Nabi digencet habis-habisan lagi sembahyang rokok diuburi karo telepon ontak Siti Fatimah marak bari cumrocos banyu mata disebret bebisik Kanjeng Nabi ning kupinge sabar nok ya
Ngocos Siti Fatimah. Ya. Bareng penyebar Islam durungan asing dikonokaken. Kanjeng Nabi, wah Kanjeng Nabi mediuburi onta dikancingi didui raine. Tapi Allahu Akbar beli Kanjeng Nabi. Beli wah. Beli kaya Islam sekian. Dau rada kesinggung setitik betakbir. Allahu Akbar terus ngajak perangan ngonene. Ya kita mepikiran Muhammad endi bocakin kiniru nek. Salah Muhammad, ya jelas salah Muhammad. Muhammad Rasulullah yang diuburi onta orang lawan. Ya mbuaring lawan-lawan Kanjeng Nabi dongane mandi karin dengak ya Allah cang patenana wong kunku. Mekonan beli Nabi Muhammad. Beli Muhammad kene sing kaya konon paling. Jadi Muhammad Rasulullah ya boro-boro sewot. Malah disebretin ing anak yang warai anake sabar nok ya. Ya kan sampai Rasulullah meminta suaka mengsang negara sebelah ngendi ya Kang wilayah Thaif. Iku begitu manjing wilayah Thaif wa disambut. Karo apa? Karo brajagan tugelan bata. Kanjeng Nabi diserawati menjelut gleceran melicat sampai tekan geti harap nempel ning delamakane. Jibril diperintah ning Allah Subhanahu wa taala. Jibril, jilaten nika. Apa? Geti Muhammad arep netes ning bumi aja sampai geti kuwen netes ning bumi. Jadi jilatana. Jibril takon, apa sih jigo si? Lakon ana dikit. Kadang-kadang banget dikongkon, balik takon kenyesek kilo kekiwal deleng nanek. Nah iya Jibril dikongkon Gusti Allah. Kenapa sih Gusti bakal netes? Wis jilatan bedikit aja takon baik. Nah akhirnya dijilati malaikat Jibril peragat getie garing. Jibril takon, kenapa Gusti? Nah, apa dawe Allah Subhanahu wa taala qatara damu Muhammad fil ard man nabati al ard syai. Kalau saja darah Nabi Muhammad itu menetes di bumi, maka mulai saat itu bumi tidak akan menumbuhkan apapun. Bayangin wah sampai tekan gelocoran, sewot beli Nabi Muhammad. Sewot beli. Makane wah sing gampang sewote ki salam Muhammad nirunek. Ngomongan dari aran Muhammad make wah. Ari padu Muhammad bae mah. Ya ning kenanga bae ana pira Muhammad. Ake kan sing dagangan ya Muhammad, ya sing ngurusi sawah ya Muhammad, sing gawe tahu ya sing adu jago bae Muhammad daran makang. Tapi yang menjadi contoh adalah Muhammadur Rasulullah. Siti Fatimah ngawal-ngawal bapane, ya kan begitu dikucuri disebreti, ya Kanjeng Nabi pada menjelut Siti Fatimah kang ngurusi sampai dengan akan wafatnya Rasulullah. Satu-satunya manusia yang tahu bahwasanya Rasul akan wafat adalah putrinya Siti Fatimah. Sindi ja kang wuruwe nalikane Kanjeng Nabi wis ngletak ning pembaringan, Kanjeng Nabi ngundang Fatimah. Fatimah ta'ali. Fatimah minia. Begitu Siti Fatimah marek Kanjeng Nabi berbisik. Pragat dibisik aja Kanjeng Nabi. Apa? Siti Fatimah nangis sumrotos banyu mata. Beli mandeg. Mandeg. Akhirnya begitu mangkat Kanjeng Nabi ngundang maning. Maning-maning Fatimah. Tangali. Minia maning. Akhirnya Siti Fatimah marek maning. Dibisiki maning. Iku pragat dibisikin ning Kanjeng Nabi. Siti Fatimah gemuyu. Cengir berak. Wah. Akhirnya wong-wong ningkono kan keder Fatimah sirak buah papaan mau ntes dibisiki nangis kien dibisiki maning malah gemuyu. Jari Siti Fatimah wis ngkobe baka bapak wis langka. Begitu Kanjeng Nabi wafat akhirnya pada takon perkara maukah Fatimah napa dibisiki Kanjeng Nabi awalnya nangis dibisiki maning malah gemuyu. Akhirnya Siti Fatimah jawab, pertama isun dibisiki sing ndi ora sedih, sing ndi ora nangis. Kenapa? Karena bapak abah ngwarakula bahwasane abah arepan mangkat, abah arepan ninggal dunia. Siapa menusane kang tega terhadap seorang ayah yang begitu kasih dan sayang terhadap diri saya. Makanya saya menangis sejadi-jadinya. Kenapa? Karena mulai saat itu saya sudah tidak punya abah lagi. Lah terus dibisiki maning gemuyu. Karena begitu sing kedua kali abah dawuh, apa Fatimah diantara keluarga kene sing arep gelis nyusul isun ning kono sing paling ulu nyusul kita delengen wa Fatimah diwara arepan mati berak lamun Fatimah kene
nonggoni lakine cekap cekap ora ya Fatimah mene iya Kang. Kita ke dalam maning kikukut. Ya wis gage ora. Depegel kita ngurusane ke ya. Ya Fatimah kene kun wa kun wa. Iya, yari Fatimah kana mah. Ya orang kanan. Ya iya, akhirnya dibisiki maning Fatimah, "Mene, apa engkau Pak entes kita ku sirak loyong biar mati medewek. Kok sing ngajak-ngajak kita kedik." Ya Fatimah kene kun mah. Mari Siti Fatimah ya Kanjeng Nabi mah begitu dibisiki Kanjeng Nabi arep ninggal ya malah nangis dibisiki Fatimah di antara keluarga engkau yang paling dahulu menyusul saya. Gemuyu berak gua. Ya, ya iya orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala selalu merindukan kapan aku diundang oleh Allah Subhanahu wa taala nang dika mah boro-boro diundang lara setitik bega gesuntik. Lara titik gage suntik. Anane sakit mah pada beli wani suntik ke rumah sakit embu pada berobat men di golongan kinki. Gawar so melang jekang rumah sakit apa? Lah kon nenek penyakit keseranu keseradat bindala di kolona jekolenek. Ya. Nah iya wes balik maning mene. Jadi apa jekang yang akan membunuh biafwahihim dengan ucapan ucapan makane ketika Sayyidina Utsman diutus ning Nabi Muhammad meng Mekah. Begitu tekang Mekah ditakoni, "Kenapa Utsman? Saya diperintah oleh Rasulullah." Maning-maning Muhammad, maning-maning Muhammad. Wis aja gawa-gawa Muhammad. Wis irane bae sing ngomong, "Pengen ini apa?" Wis aja Muhammad, Muhammad dan maning. Saking sangite wong Mekah ning Kanjeng Kanjeng Nabi. Ya, akhirnya ojil omong. Makanya pada waktu kun Sayyidina Utsman langsung wis panggil-langgil tahan bae Sayyidina Utsmane. Akhirnya Sayyidina Utsman di ditahan karena Sayyidina Utsman iki ditahan mulai beredar isu. Apa isuku? Desas desus. Ya, awale mah ya kabare ki kin Utsman diutus meng Mekah beli balik-balik ki kaya-kaya mah dipateni buah paha. Kaya-kaya mah dipateni buah paha. Awale kan kun isu e. Lawas-lawas isu berkembang. Buah paha hilang. Isu apa? Kaya-kaya Utsman di pateni. Lawas maning berkembang isu nih. Kaya-kaya nih kehilang. Utsman di pateni. Geger beli wong Islam. Geger beli. Geger. Lapor nih Nabi Muhammad. Gusti. Apa kaya kainin mah. Perang bae wis perang. Jare wong Islam duduk geger perang-perang masalah apa? Masalahnya Utsman dipateni. Jare Kanjeng Nabi, sirane jare siapa? Pokoke lah, bakal wis pokoke mang sepetaha kiwa. Iya, bakal ngaji wis wak pokoke wis berarti laka penjabarannya ki. Napa maksudnya? Sumbernya tidak jelas. Bakal pokoke sumbernya tidak. Ya ning kono ngomong Utsman iki mati sumbernya sing ngendi? Jare siapa yang anu jekini gusti kenen kini ya wis kakek anu konenek ki nah, akhirnya pada akhirnya apa pokoke wis sangel dadi kanda pokoke mah nah makane dadi bakal kenggulati kiai ko sing ora pokoke konon dadi apa masih banyak solusi-solusi lain bakal pokoke wis ora petak ngapa mung-munge berarti bisa neku bisa nemong mung-munge lha bodo bakat blender serok bae titenan ngaji ne mangsa doa-doa sing kullu bid'atin dolala wa kullu dolalatin finnar serok bapa-bapa begadi sekuen metune ku ana wong tahlilan itu bid'ah apa dalilnya kullu bid'atin dolala wa kullu dolalatin finnar ana wong marhabanan itu bid'ah dalilnya apa kullu bid'atin dolala ana wong kunut bid'ah apa dalile kullu bid'atin maning kini dalil tak konci Inggris sih kok si di anjing namen di bayak ki lah iya makane lebak kiai NU ya orang konon mbak selalu memberikan solusi solusi makane gondelan yang wis karo kiai NU maksudnya jangan kiai ulama yang bergabung dengan Nahdlatul ulama wis jelaskan mah ilmune nang mana kan ora jelas sing ngake mah
ngaji neneng dian nengan di ujuk-ujuk dadi kiai dadi al mukarom wong dadi kubu be kudu nyalon dikit sih. Iya lah iya kudu nyalon dikit kudu gawe bagus dikit ya orang pun dadi kiai ngaji nembu nengan di sekolahe nengan di ujuk-ujuk dadi al mukarom al ustad ya akhirnya ya kacau malpraktek. Kiai ana malpraktek lah ya toli malpraktek dokter paling korbane siji loro tapi bakal malpraktek agama ribuan bisa menjadi korban. Maksudnya Kang, adanya bom bunuh diri, adanya orang yang menyatakan dirinya itu jihad. Kenapa? Karena ada ajaran agama Islam yang malpraktek. Ngebom wong je mati sahib, mati sangit ya iya. Oh, ya tapi kan yang kanane dijemput widadari. Widadari ndi sing pada doyan awakirane pratel protol kaya konon. Ya bom ora. Begitu bedar bome tugel beli tangane. Melesat beli sikile. Indane masih doyan widadarine ku. Boro-boro widadari. Karo bocah kenanga be ora doyan ora pengen. Temen ku jari kaya konon. Ya mana makane kinki ajaran Islam malpraktek kinki makane supaya menghindari malpraktek ngenu dipai beliku golongan bocah-bocah nom cakang kok marawis. Kenapa? Dari sesuatu yang biadab kira-kira menjadi beradab. Wong tangane bocah semene-mene yang krian tangan pengen ngaploki bae wong ya nang ya. Nah daripada ngaploki wong masih mending ngaploki reban nah beli serok sek kapale laka sing nangkep ki serok tapi bakal tangan kun ngeplak ndase wong bakal blining polsek kukurane ke. Nah iya menjadikan sesuatu yang biadab menjadi beradab wis kune ditapok terus selawatan ya mengangkat asma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makane bakal luru guru sing jelas ilmune jelas keturunane jelas keturunane jelas napa keturunane jelas kan habaib ya kan pun kan dari silsilah keturunan kalau dari silsilah ilmu ya kiai-kiai pondok pesantren karena kiai kunku geguru ning kiai ne geguru ning kiai ne maning geguru ning kiai ne maning geguru ning Kiai ini maning ya. Lah iya mentoknya benti. Mang Kanjeng. Di ibarat kabel ya jelas PLN ya. Ki gardun di. Lamun gardu induk dermayu. Ya bakal dermayu ini murup yang kayak nenek. Murup gardune. Pada kita gardun di. Gardune Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Delengan kabelnya bener beli. Sing dijekan detesi kabelnya ya sorok bae sampian ditempelakan yang lo beli maksudnya sekalipun sampian iku ibarat pol limang watt pol limang kenapa jekang limang watt ya ilmunya kan belipat yake kadir ngaji nening kenangane bae ora iya ya mung ngaji nening kenanga bae gak mung kiai neki bener mau neki ya iya maksudnya bener jekang silsilae jelas akhirnya senajane bisa ne mung sekuran karo berjanjine tapi yang bagene lampu limang watt karena ilmunya kan laka bisa ne baca Quran karo berjanji tapi lampu limang watt kinki nempele ning kabel sing ana setrume murup beli maksudnya murup ya bakal lampu murup ake sing rubung wa rongo mang rubung ka. Lah iya sahabat tahu sing tekan dudu bupati dudu gubernur tapi ya rombongannya karwi semcarning si medemark ning petajukun kura ya lah iya anaknya Daswi anaknya Kartamin sing ngaji ke ya langka anaknya wong berpangkatnya lah kenapa? Limang watt lampue limang tapi nempel ning kabel sing ana setrume ya bisa nguruki bocah bisa didik bocah ilmu neman manfaat bisa memberikan pencerahan bisa memberikan penerangan kenapa? Karena nempel karo kabel sing setrume jelas murup bagin limang watga
Tapi senajan lampu iki lampu hebat pilih ribuan watt, tapi nempelin ning kabel sing laka setrume, murup beli. Sekalipun ilmu kin pinter, Qurane pinter, guru beli jelas, ya beli murup. Maksudnya, boro-boro memadangi masyarakat, boro-boro gawe adem ning masyarakat, beli gawe ruwet, be untung bocakin. Pinter segala-gala. Bahkan ditakoni kola ta'ala, kola, sampai pragat kola dikurasi kabek. Nah iya. Ya tapi ya setrume langka guru ya ora. Ora jelas duwe Syekh arane Syekh Google. Jadi bakal apa-apa ngulatine ning Google. Apa sih jekang bedane Google karo kiai? Lah ya jelas wa. Bakal kiai nguruke murid, kiai ki selalu dedonga. Muga-muga santrine kita ilmune manfaat. Muga-muga apa sing tak ajarakan bisa dienggo ning para santri didongakaken uripe. Barokah, bakal belajarin ning Google ilok dong sama kenen. Lah, ya tadi ya bakal dong aneh, bakal gegurin ning kaya, ya jelas sambungane. Ana barokah, termasuk barokatul Quran. Untuk apa? Untuk menahan corona. Makanya diwaca Qurane. Karena Quran itu sesuatu yang mulia. Ketika dibaca di sebuah tempat, maka tempat itu akan menjadi tempat yang mulia. Ya, coba umay diwacakakan Quran. Maja boro Quran. Ya anak ya bating ngemboke ya. Bating. Qurane belangka ning jero umaku. Qurane bae langka ya masya. Ya ajakan menen watu kuwa Quran sing rada bagus. Lumayan ngrawatane bae. Ya orang dibaca mah ya eman-eman. Oh berarti bakal beli dibaca orang susah duwe Quran. Ya bukan begitu. Dalam kaidah ajaran agama Islam apa? Ma la yudraku kulluhu la yudraku kulluhu. Endi-endi sing ora bisa dikerjakaken kabeh, maka beli kudu ditinggal kabeh. Beli bisa maca Quran, apa kudu beli duwe Quran? Ya duwe awa. Beli bisa ngelakoni sholat. Apa lima-lima nek kudu ditinggal kabeh? Ya ora. Bisa nek endi. Konon beli. Arane gawong lagi belah. Tapi umat Islam sholatnya harus lima waktu. Ya kun mabagi sampian sing wis ngelem jalanakan alhamdulillah. Sing durung-durung acan. Serok milie endi dikit. Bukat beli kiyeng kabeh kapadu subuhe bedikit. Ya harus subuh masih ngantuk jekang riangku. Ya wis bakal subuh masih ngantuk duhur. Ya duhur mau wis ning sawah. Ay duhur wis ning sawah. Ya asar. Asare durung balik. Maghrib sih wis tekang umat durung. Ya wis kang mung bene pegel. Tapi kan bisa disempatakan. Oli ta jekang sholat maghrib bebae. Sapa sing belolihi srok. Ya, kita ngomong makinin kindaranannya ngenteng-ngenteng akan sholat. Ustadz Wakyudin mainak joli je maghrib bebesira. Aduh sesek maning ngerang kandak. Hari kita mah oli sote sing maune bating ngilak gini pak. Sing maune bating manyan oli maghrib bebega. Hari sing jejek mah iya tutu gena. Sing wis jejek mah. Pun mah sing maune bating ngilak manyan maghrib bebedikit. Ora. Oli. Onene tersebar maning kin ki. Enak kiai sesat jekin ki. Ngsolat limang waktu je maghrib bae. Kita makan desote sing maune bating ora-ora canka. Lumayan maghrib bega alhamdulillah. Ya daripada maghrib bae masih mending aja di salat kabeh. Wah, ya remek cira makin ki. Bukan begitu carane wong tua bengen ngoro. Nguruki, wong tua bengen nguruki kawalan alon-alon wa. Seret bang masjid angel, seret bang tajog angel. Di seret mendi, ning perapatan gawe kumpulan ka. Apa arane baritan? Lagi apa? Nguruki anak putu kongkon kenal ajaran agama Islam. Makanya dipai suguan tumpeng apa? Ya kun arane tungtunan sing lempeng. Maka diarani tumpeng. Kok mau kau ya toli apa?
Kaya ngapa tungtunan sing lembang sok dideleng sega tumpeng apa jare wong tua bengen sega kunku arane sega wudu. Kenapa diarani sega wudu? Karena wong adang sega kun beli kena ucul banyu wudu. Supaya apa? Supaya segane barokah. Ana dongane segane sapa segane wong tua bengen. Kenapa? Karena setiap masak selalu baca bismillah. Kenapa baca bismillah? Karena betekening pawon. Ya, nganggone kayu bareng pentol kereke kari siji. Bismillah kinertel gini. Ayo ya beli. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cekres bismillahirrahmanirrahim. Pingpira bismillah ya, Pak. Lagi nyulat geni bismillah sampai neretel akhirnya segane matang segane barokah. Kenapa barokah? Karena anak dongane wong tua. Tapi segakin barokah beli ya sing di barokah ewa wong masak sega jebruk beras bruk banyo taro colok embu mendi sing masak ya iya. Nah, iya, maka sega bengen diarani sega wudu. Kenapa diarani sega wudu? Karena wong sing gawe sega kian sing masake beli kena ucul banyu wudu. Lah terus baka wong tesan wudu arepan apa? Arepan mbayang. Siapa aja kang sing sembayang? Makane dipai gambar sembayange. Apa panggangan? Sok titenana panggangan ayam ning tumpeng ka. Sikile kebeli pating celalang ditekuk. Sewiwine ditekuk kandase ditekuk terus disung sebenar kan lah jadi ya jadi singaran tuntunan sing lempeng ku gage banyu wudu lakonana jelas makane aneh wa bakane wong ki gawe tumpeng panggang ayam terus beli sembayang awite priwen belajare ki tumpeng ngelingaken anak putu kongkon nglakoni salat maka diarani tumpeng tuntunan sing lempeng. Makanya gelaka wong gawe tumpeng pating pleyot kah. Ya. Ya kun ku lagi ngeling akan nganak putu. Terus gambaran gede nih. Sing gede ning sor. Sing cilik ning. Dobor. Maksudnya apa ya? Itulah piramid kehidupan manusia. Bahkan ning sor berarti ake. Ibaratnya ning desa kenanga berarti rakyat. Kewuman ning dobor petit. Iya boleh. Nah iya rakyat elui ake ketimbang. Kewu da rakyat mening sor. Kewu ning. Dowor termasuk wong melarat ningsor taning dowor ngesor berarti semakin sugi semakin dowor sing dhuwure aja blaga dan ingkono bisa nih dadi wong sugi ku karena direwangi wong melarat jelas sing melarate melayu kabe yang gejret serok ningsor maksudnya ya sega tumpeng sing ningsore bubar apa beli mengsor lah. Makanya sing sugi aja blaga-blaga sampean bisa dadi wong sugi ku kenapa? Karena diriwangi wong melara. Saya bos ya kang. Sawai amba bagen sawai amba bagen pabrike ake. Maksudnya yang pabrike sampean bisa jalan karena ada wong melarat. Aja ngenteni sing melarate kompak kisrok. Sawai amba yang waya tandur yang nganggar sing tandur wong sing ngoyos wong waya derep wong serok sing melarate kompak aja pada tandur kono arep siapa sing tandur lah sawaya amba sepirang-pirang wayahe panen sing melarate stop cah aja derep ning kono bakal beli cukul ning kalangan serok nah makane sing ning dhuwure aja blaga makane wong tua bengen ngelingaken sing aran manusa memang uripe cungkring maksude bakal wis muncung mlangkring ya. Ya iya muncung dunyane mlangkring, muncung ilmune mlangkring, muncung pangkate ya mung bakal wis dadi cungkring ya gareng. Maksude bakal wis gagah aja gawe koreng. Ya, sing dadi pemimpine emana karo rakyat, sing dadi wong sugih emana karo wong mlarat. Gareng bakal wis gagah aja gawe koreng supaya apa? Supaya bisa dadi Abdul Wala. Abdun kaulane alwala Allah Subhanahu wa taala. Priwen supaya dadi kaulane Gusti Allah ya kudu haris. Haris ku apa? Jaga, jaga perasaane wong, jaga perasaane tangga, batur sedo, dulur ngomong aja paduan. Kok bakal wis bisa haris kok nene dadi ceblok. Maksudnya bisa nancep ninggal blok.
Kono je Kang, ya iya. Bakawis bisa nancep ninggal blok. Kenapa? Karena bengene sering sedekah, karena bengene dermawan, karena bengene bisa jaga perasaan. Gawe bagus seping bira, bitarotin terus-terusan gawe bagusku. Ajen dadak arepan nyalon bae. Nah iya, ya makanya kan bitarotin kan terus-terusan gawe bagus ki. Nah iya, nah, jadi gawe bagus ya, ya terus aja, aja mandeg. Ya kayak saudara kita kira. Nah iya mau ya baikin ya, baik lagi durung dadi kuwu ya kenal karo kita, dadi kuwu ning ndi bae angger nyapa. Alhamdulillah, jadi gawe bagus ya aja sepisan aja. Pindo tapi terus terus-terusan. Wah, cici anak abe dadi ning wayang ya sakane wah. Ya laka pokoke kita melaka pokoke. Nah, ya bitarotin kan bahasa Arab terus-terusan. Oh, mekonon ya iya. Makannya hati-hati. Ketika sining duwure beli gelem ngurusi sing ning sor sing sugiye beli gelem zakat, beli gelem sodako ning wong melarat sing dadi pemimpine ora eman ning rakyat. Hati-hati. Kenapa? Karena dalam pelajaran tumpeng benjang sing arane tumpeng sing bakal dipotel ning sor taning duwur. Koh, wah, potel srokar pedewek mah. Ya iya, gadange hotel. Jadi wong tua bengen ngurukane angel seret taroning prapatan. Ya terus kongkon ngucap afdhulu dzikri taqruban ilallahi fa'lam annahu la ilaha la ilaha. Akhirnya sing blilok ning tajuk muni beli sing beli lok meng masjid bisa beli. Bisa kenapa? Melu ning prapatan. Ya, cuma maning baritan kumpul bala desa tahlilan tanggane ninggal tahlilan ping patang puluh tahlilan kulhune apal. Jadi bisa kulhu sing endi? Srok ngomong abid amaning tahlile srok. Wong bisa kulhu sing tahlilan je. Lah iya cek lah. Makanya sok we wong tua-tua ning kenang awa saged maos Quran. Ora aja Kang. Ora bisa. Ora. Ana sing ngapal ya, ya sing cendek-cendek ya bisa aja kayane mah. Ya wis bakal sing cendek bisa mah surat Al-Ikhlas bisa beli wa. Ora weru jerang. Surat Al-Ikhlas beli weru, beli. Kulhu lah bakal kulhu bisa jerang. Surat Al-Ikhlas e beli weru kulhune berarti sing endi sing tali loli wong tua-tua masa kenala surat Al-Ikhlas, surat Al-Falak, surat An-Nas bisane apa wa kita mah bisa nega kulhu palak binas. Oh, beli jakan si jiman yang apa peteka bisa jerang peteka ega. Ya wis alhamdulillah sing endi kinki sing talilan kuwen carane wong tua nguru kiku mekonon wa beli bisa langsung ditaro dikit ning jaba. Ya pada bae sholat ga. Beli bisa kabe. Srok siji be dikit. Maghrib be dikit. Ya kan? Ya iya baka beli bisa kabe terus ditinggal kabe. Ya ora oli apa-apa. Ya di karepan hajatan. Umpama. Ya begitu arepan hajatan kan bengen mah butuh kayu. Wah, Padarpani pelemeng gebruk gua. Jare Padarpani wan, sesiraku jare arpan ajatan. Iya je pak, las bokat ajatan macek pelemeng kita. Bokat nggo kayu ma. Begitu marak mengguri umay Padarpani pelemeng gede. Akhirnya, wah kegeden je pak pelemengku. Dati, ya wis ora sida. Oli kayu beli. Barang si jine maning tawi wi sira arepan hajatan iya je ang las jana pelem kah ngebruk bokat nggo kayu begitu ditulung wede balik kok njokot golok prancali pange dikit wis prakat pange ora dunjali dina maning
gawa golok maning, preteli maning, dina maning gawa wadung, dina maning pragat beli. Ya sholat gak mau konon, bakal lima batin ilak yoroli apa apa wah. Kun mabokat lima beli jejak preteli be pange dikit maghrib be dikit manyan wa manyan ginki. Ya maghrib be dikit. Mbari apa? Mbari ngangon anak. Anaknya sampian pada meng masjid. Wong tuane ya gage pada meluan. Makanya wong bengen mabli ngomong wa cukup digawe gambaran. Apa gambare? Digambarakan karo kendang. Kendang sandiwara, kendang wayang, sing cilik mapating jerenguk, sing gede mah ngeleleng, kendang awas, kanda kendang kita ki aja tersinggung di kaki. Iya kita ki lagi kanda kendang, hari kendang cilik mapating jerenguk, delengan gawa marawis ya, sing sore pada ngaji, iya kendang cilik pating jerenguk, sing gede nek ngeleleng bang, si kendang ki, iya. Maksud aja kang sok delengan wa sing arane kendang baka kendang dodok ki kendang dodok sing ditepak ki sing ning sor ta sing ning dhuwur ning sore ditepak beli tenang apa beli ditepak karena angel beli nepake wis dodok ning ning sor makane sing ditepak dhuwure bae paling santri-santri mentok dumbangi ustaz de diumbangi kiai ne tepake sing dhuwur sing bener sira ku ngajine ku termasuk bocah marawis gitu keplak bakal beli bener nabuek ya cala aja sirah kilebakin ke ya keplak sing duwur bakal kendang dodok ma tapi bakal kendang ngedeng sing ditepak sing ning sorta sing ning duwur halo ning sor ditepak ning duwur serah gerasa kaken wa wis karuan corona menggawene angel tanggapan beli ditanggap tanggap dagangan diubrak-ubrak baik wis karuan mekayane beli dadi duwite langka waya bantuan pos sira ayo ditepak sing sor sing rabi sewot ora dikaku menggawe beli apa ya akhirnya ora kan ya begitu rabine sewot kaya wacicika. Wes ya kita marapan mangkat jora, waya tekang mangkat arapan mola gawe dicandakan sip. Mendik jira arapan menggawe, bloli metu-metu corona. Allah, ya kita jeneng umah wis lak apa-apa jo waya metu bloli metu. Lah sapa je sing oli metu ku loro, siji golongan satuan wedus, loro wong edan. Ya wis lah, dadi wong edan bae ciri yang mah. Yakin ditepak sing sor sing kenapa karena beli nurut ning aturane Gusti makane menghadapi corona harus pakai metodologi Qur'ana ya la iya anak putune mangkat wong tuane ya melo mangkat anak putune salat wong putuane ya belajar salat alhamdulillah. Ketika barokah kuun cahaya Allah subhanahu wa ta'ala bakal nuntun uripe kulak lan panjenengan sami. Ketika uripiku dituntun dening Allah subhanahu wa ta'ala dipandu oleh cahaya Allah subhanahu wa ta'ala yakin bala bencana sumingkir saking kulak lan panjenengan sami. Ya corona ini bubar wes ngaduh manakah aja mene-mene bagian yang kene mora kebagian corona kah padu kebagian bantuane be waya. Ya dadine corona beli minggat-minggat kan didongakaken ning wong tua-tua kah. Dongakaken iya. Ngene bantuan ora duwe apa-apa ora ana wong tak assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa anu jewadi kak oleh bantuan sing corona. Ngomongnya priben. Alhamdulillah corona baik temen bocah ki. Mugi aja doa-do sira corona sing kene ki. Ya iya, jadi corona ku perangsaannya ku bocah. Iya, jadi corona perangsaannya bocah. Ya, akhirnya didongakakan coronane betah. Kenapa betah? Karena itu adalah azab dari Allah subhanahu
Wa jadi corona mawal corona innama corona huwa khalqun min khalqillah. Corona iku makhluke Gusti Allah. Sampian bakal wis khalqun min khalqillah kan sering diwuruki lebek. Iya kan? Al-ana qad sirta min tabaqati sarra'i fa idza ja'aka malakan wala yurhibaka wala yurhibaka fa innama huma khalqun min khalqillah. Uwe saja melang aja wedi nalikane malaikat teka sirah ning hadepan wis mati ke aja kaget aja melangkun gak makhluke Gusti Allah. Wa idza sa'alaka mar rabbuka wa man nabiyyuka wa ma kita buka kok si lengkap soal durung mati-mati acan gak durung mati-mati acan soale wis dibocor bocor akan hati-hati be bocor-bocor akan soal be jadi kapal ya kita nega lebih pengennya. Ya apal masih kelingan kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zukhziha 'anil nari wa adkhilal jannata faqad faz innamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur al'ana qad sirta min tabaqatis sarra'i fa idza ja'aka malakan fala yurghibaka wala yurhibaka fa innama khalqun min khalqillah wa annal mauta haq wa annal jannata haq wa annan nara haq wa anna liqa'allah li ahlil haqi haq. Apal ya bakal wis lawas ya apal wak talkin bahem. Oh iya makanya ya jangan pernah takut itu juga makhluk kan makhluk kita makhluk pada makhluknya Gusti makanya ya parek kakaro Gusti Allah pakailah metodologi Allah subhanahu wa ta'ala makanya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi numpak buruk di batu rining Jibril kita numpak syariat ajaran agama Islam di batu rining guruwe kita iku wis di batu rining Jibril kining gurine kiane sing udak gua makhluk yang menyeramkan rambutnya dawa uyo ireng siapa itu jin ifrit. Kenapa? Sengaja ingin menggagalkan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Di dalam menjalankan syariat ajaran agama Islam, pasti selalu ada orang yang menakut-nakuti dirimu. Makanya aja melang, aja gentar, aja wedi, aja menengkun tingkatnya menusa kenanga. Wah, tingkatnya Nabi biaya diuji. Makanya Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Karena dakwah dia langin yang mamang-mamang aneh kan golongannya Abu Jahal, Abu Lahab, ya kan? Ya apa begitu karo Ibrahim durung sepira Muhammad. Ning kono masih ngalangi ku nembe mamang. Baka kita bapak. Jare Nabi Ibrahim aku. Loh, kenapa? Karena bapaknya Ibrahim kan tukang gaweni pangeran. Ya, tukang gaweni patung. Jadi penghalang dakwah Ibrahim. Dudu sapa-sapa bapaknya. Dewe. Ya, anake apa anake Fatimah, salehah. Tapi bakal anake Nabi Nuh, Kanan, nglawan ning bapak. Makane dikat duwe anak terus nglawan ya aja maning dikat Nabi bi ana sing anake nglawan. Ya iya, makane hadapi dengan senyum. Ya, siapa maning ya Kang? Ya ning kono enak Siti Khadijah, istri yang salehah, Aisyah, istri yang salehah. Tapi ketika Nabi Lut alaihi salam, rabine yang lawan beli. Lah, ya makane wa bokat rabine dika galak, ya wis kader ustad duduk kiai duduk dikane. Rabine Nabi biane sing galak kedik sih. Ya, ya makane sampean sing dadi wong lanang ya sing akeh maklume ya date. Segalak-galakane wong kenangak yang masih ngurusi ning lakiku. Ya Bu ya. Makin ngecabrak bae kok si wong lanang bating anu-anu yang wedang medadi esuk. Iya bakal wong kenanga mah. Makin ngomong bae ngumbangi bae waya mangan bedeke liwete mateng beli. Mateng lawuhe ana beli. Padahal menjenguk bae sing lanange. Iya. Makane wajar bae wong wadon ngomong bae. Kayak dikane ya bisa aja kakek ngomong. Mbene risi jekan. Ya risi apane? Ya ngomong bae. Kita mangan griyang ya wis hitung-hitung sampean mangan ning warteg radio nek raka krokok be. Nah, aja diambil pusing. Ya kenapa? Karena memang dalam perjalanan syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa taala pasti ada yang menakut-nakuti.
Ya kan, termasuk omongane tangwa, fitnah, bencana, termasuk corona. Ya kan, dibikin semua orang itu takut dengan corona. Padahal corona ne dewek, wallahu alam, apakah betul-betul berbahaya? Ya kenapa? Ya karena keterangan-keterangan ne bega, embu. Ya, sing positif bener-bener positif siapa, sing negatif sing bener-bener negatif siapa? Ya sing melasakan tukang son beli miang-miang ning nganan. Tukang son, tukang tenda, ya tukang shooting, waya ditangkap dau ga sone dipasang dibubar namanin jam 4:30 dunja 5 ning. Mending bayar jejeg ya tuan rumah yang ngotot. Ya kita metek bayar samono so tiari awan. Bengi, ya barang angkut son mah yo ngangger mobile kawa arepan sedina sawengi arep awane bae yang mobile ku pindo ngaterakan karo balik. Ya. Udah iya, ya makane ya makane kula lan panjenengan sami untuk mencegah corona. Apa metodenya? Metodenya adalah metode Qur'ana. Jadi lawannya corona Qur'ana iya. Cuci tangan, ya. Mulut pakai masker, terus jaga jarak, maksudnya jaga jarak dirimu dari kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh, jaga jarak. Ya iya, duduk aduk karo wong bae, tapi jauhi dirimu dari kemaksiatan, jembarakan dadane, aja gampang sewot karena omongane wong, aja gampang rongokaken kabar sing ora. Ora jelas. Jadi sampean ning Facebook, ning WA aja main share-share bae, selidiki-dikit. Mun mana berita ku age digawak wakon, ku age copy paste. Mbari apa? Ketika engkau ikut mengirimkan kabar yang belum jelas asal usulnya, berarti Anda juga ikut dalam menyebarkan kebohongan dalam kehidupan. Ya, apa maning berita-berita yang menjatuhkan martabat seseorang, apalagi berita-berita yang menghancurkan nama-nama kiai dan ustadz. Hati-hati. Kiai Sayyid Aqil dituduh Mu'tazilah, dituduh si mana datanya, mana buktinya? Yaitu buktinya Kiai Sayyid Aqil menyatakan NU cabang Nasrani. Apa enggak boleh? Sedurunge Kiai Sayyid Aqil malah Gus Dur. Lah apa aja Kang? Gus Dur mengangkat ketua NU di Bali itu orang Hindu kok. Kenapa? Ya karena supaya Islam yang ada di Bali itu terlindungi. Kenapa? Karena sing dadi ketuane wong Bali ne. Beli cerdas-cerdas pada urip kusungkun. Ya kenapa? Karena dalam kehidupan itu perlu bantuan dari internal ataupun eksternal kan. Ya zaman Nabi Muhammad kan sama. Dari internal siapa yang membela Nabi Muhammad adalah Siti Khadijah. Dari eksternal pamannya yang bernama Abu Thalib beragama Islam tidak? Tidak, tapi mendukung enggak dengan ajaran Rasulullah? Siapa sok sing berani ganggu Nabi Muhammad? Sampai di tanah Jawa, sampai di tanah Jawa juga sama ketika para wali nyebarakan ajaran agama Islam. Siapa pendukung internalnya adalah para santri, eksternalnya ya golongan Sanghyang Prabu Siliwangi. Siliwangi ini mancing Islam beli, mancing terus metu maning kan, jadi raja para Sanghyang. Makane begitu golongan Sanghyang ngarepan nyerang Sarip Hidayat, sing metu Siliwangi, srok, ari putu ma putune kita, bakal macam-macam karo putu kita, urusannya ya karo kita. Jadi dari luarnya ada yang melindungi, dari dalam terus bergerak, dari luar dilindungi. Apa maning ning jagat termayu, alhamdulillah Islam bisa tersebar sampai wilayah Kenanga, Duku. Dari mana penyebaran? Penyebar utamanya itu adalah tokoh yang berada di sekitar sampean. Wah, penyebar utamanya siapa? Arane Ki Permana Kusuma. Siapa Ki Permana Kusuma? Beliau adalah murid dari Syekh Dzatul Kahfi. Kok Ki Permanaku? Iya. Siapa Ki Permanaku? Baka wong dermayu nek beli pati paham ning Ki Permana. Werwe Ki Jebug Angrum. Kenapa diarani Jebug Angrum? Karena wonge Ki Jebug asale sing Tegal Arum Solo. Makane disebut e Jebug Angrum. Ning di jekang tempate ya ning desa Duku.
lari pekandangan nih. Pekandangan mah peristiwa ketika balik Singkrawang, arepan meng Tegal Arum diadang ning Siluman. Golongan kebo, sapi, lembu dikepung Jebuk Angrum. Bulat karo rombongan Siluman. Siluman dikukut, dirantai dadi siji, ditaleni karo pancer. Maka ning kono diarani Buyut Pancer. Desa ne arane Pekandangan, dadi kandang sapi neku. Dari desa ne, dari desa ne ke Jebuk Angrum maining padukuhan. Dari kanan ne bapak Plumbon na gudang ne anka. Jadi penyebarnya dari mana? Dari Ki Jebuk Angrum. Siapa Ki Jebuk Angrum? Adalah Ki Permana. Ngendi? Mah pinggir kali orang kuburannya kah? Buyut Permana kah? Ya iya. Oh dari ini kono. Ya iya. Dari kan sih siapa jekan? Kuburannya Suta. Ya duduk. Duduk kuburannya Suta. Les kuburannya. Ya kuon arane Buyut Pancer. Dari Suta nih. Dari Suta memangkat aduh. Wah. Duh, kenapa Suta mangkat? Ya karena Suta mah bukan sebangsa manusia biasa. Karena Mboke kan sing Banten. Siapa aja Kang Mboke? Lah baka Mboke ku Nyimas Ayu Dewi Karangantu. Bapaknya kober. Jadi anak angkatnya Ki Jebuk Angrum. Konene kongkon tunggu gedong jimat. Ulun di aja Kang Suta karo Wirodra. Yado wak. Aduh ya aduh Wiralodra mah abad 16-17. Oh yakin mah zamane sawise Syekh Datul Kafi. Ngari Wiralodra mah abad 16-17. Zamane Wira Permoda Bagus Ruwi. Ya kan sedurunge kun ana Buyut arane Ki Sidum. Sapa Ki Sidumku? Baka Ki Sidumku anake Ki Bagus Warida. Baka Ki Bagus Warida ya anaknya Raden Arif. Baka Raden Arif ya anaknya Ki Walang Sungsang. Jadi Ki Kuwu dua anak lanang telu Rabi Banten. Arane Raden Arif Dermayu. Pangeran Carbon Cerbon. Sijine Pangeran Jati ning Losari. Monene dua anak Pangeran Arif ya arane Bagus Warida. Ki Warida ya dua anak arane Buyut Sidum. Monene Sidum ya dua anak arane Demang Secayuda karo Demang Wirayuda. Kok Secayuda dua anak siapa arane Ki Arsitem. Kok Ki Arsitem ya dua anak angkat ngendining wilayah pamayaan arane Bagus Urang. Kok Bagus Urang ya kawinan karo wong Lelea, Ratu Lelea duwe anak arane Bagus Sawo ngendi genae ning wilayah Gabus. Maksudnya kubu pertama wilayah Bagus arane Bagus Sawo. Oh kenanga sih yang kok ngundang maning sejen urusane. Ya serempeti pedih gitu ya kan bermundang maning. Penasaran tiga kikonene. Nah kenanga sih siapa yang kok. Nah, secara penasaran sih sini mah. Iya, pekandangan diungkap duku dung. Kenangan kok dikit. Kian mah lagi kanda Isra Mi'raj. Bakal pengen baru yang ngundang maning sejen urusan itu. Oh, ada cerita nih, ada. Kenapa? Karena penyebaran agama Allah Subhanahu wa taala ning tlatah Indramayu juga merupakan sebuah cerita tersendiri karena ternyata Islam yang pertama kali membangun masjid itu ning di ning Indramayu. Ya jadi peristiwa Isra Mi'raj. Kenapa wong Dermayu pada ngandel Kanjeng Nabi mangkat Masjidil Haram Masjidil Aqsa? Karena bahkan yang jagat Dermayu bukan sesuatu yang aneh. Kun maning Nabi kekasihnya Gusti yang ning jagat kene ki ana Nabi duduk Ustaz duduk Kiai duduk tapi bisa gawe bendungan semana gedene mung sawengi. Sapa? Sangkuriang. Iya. Bahkan ini nunggu suara aneh cerita mengkonon. Gawe candi sewu, mung sawengi. Termasuk gawe masjid pertama ning Dermayu, ya mung sawengi. Masjid ndi? Masjid Bondan Kertasmaya. Makanya diarani Masjid Sapu Angin Sadalo. Karena ajian sing dikerahakan arane ajian sapu angin. Siapa sing duwe ajian sapu angin arane Nyimas Ayu Ratu Penganten. Siapa Ratu Penganten? Anak Ki Gedeng Rentang. Kenang apa gelem gawe masjid karena demen Syekh Datul Kahfi. Jadi bakal demen kita ya serok gawe kakan masjid. Ya, makanya beli aneh lah sampai sekian gak ke wong wadon torok.
Iya, mengenai harus kita kasih dudu lanang sembarangan, wah bakal lanang dermayu kia. Oh, dudu lanang sembarangan, ake sing norogi ukurannya. Nah, iya ake sing norogi. Makanya kan pada torok, termasuk siluman-siluman yang pinggir lautan kan torok kabe, wah. Lang dermayu, sing teka ora tanggung-tanggung kan. Teka sing wilayah Bromo marak mengdermayo. Siapa? Dudu manusia sembarangan. Siapa aja kang? Arane Ki Jaka Tarub. Sing di sing Bromo. Wah. Kenapa ada tekan kene? Karena ngulati ponakane. Siapa? Arane Jaran Sari. Jaran Sari ini ngendi yang kan anak kemantuning Pulau Mas. Singka gelar Pangeran Werginata Kak Jaran Sari. Ketemu karo Wadon Ayu arane Andaya Sari. Siapa Andaya Sari? Wong Dermayu Werwe Nawang Wulan. Lah iya, Nawang Wulan karo Werginata duwe anak duwe arane Raden atawa Patih Jongkara. Raden kunku. Wong sandiwara metune buta Jongkarane sesek ndeleng nanet yo. Nganake ku satria kabeh. Sing pertamane anak karo apa Jaka Jakarta Rum, siapa diarani Raden Wira Permodani. Ya iya dipai senjata apa arane sapu jagat. Sapu jagat ku apa? Oman. Makane senjatane wong Dermayu sing ngoit bengen ke Oman barang kina anak putu wis ninggalaken Oman. Sok wong bengen. Ana pitik kepedek ka? Ya. Priwen ngobatane? Kucur ke Oman kan banyune ka. Lah, senjata hebat kunku. Arturu bekese deni ngoman dikit wong Dermayu mah. Iya. Lah iya senjata sapu jagat ku apa ya omanku. Ya dibuntel dari siji konene ya konene kan belaratan. Kapan? Pada waktu Wiralodra babat alas mengpinggire laut. Padu babat-babat bae notor ora wewara maning karo sing duwene. Siapa sing duwe? Wira Permoda. Akhirnya Wira Loder ribut karo Wira Permoda ku nendeke siapa main totor-totor bae akhirnya dadi desa totoran ka. Ribute Wira Lodra karo Wira Permoda adu senjata kan Wira Lodra ngacungaken cakra Wira Permoda cek sapu jagat sing tarung senjata adu blak blak cakrane ilang omane blaratan ngendi ning desa sing sekine diarani Paoman. Gagange nancep ning salah sawijining desa. Apa desane? Yung baka wong bengen mengomongnya kududu gagang. Kunku apa? Pasek jekunku. Makane gagang mau murak ning kono diarani pasekan. Kenangane diwarang ko. Kok kenangane engko sabar dikit kok ngundang maning ya yang kok tahun maning ya lah suwe maning ya suwe maning wa alhamdulillah dadi Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanda buruk itu adalah kendaraan Rasulullah kendaraan umate adalah syariat ajaran agama Allah subhanahu wa taala maka apa kendaraan mau as-shalah. Makanya Kanjeng Nabi balik entes Isra Mi'raj oleh-oleh apa oleh-oleh salat kang limang waktu. Makanya disebutakan as-shalatu mi'rajul mukminin. Dadi bakal pengen mi'raj bayang wa. Bakal beli bayang ya beli mi'raj. Isra mangkat dia wis mangkat tapi beli munjuk. Akhirnya ari Kanjeng Nabi ma Isra Mi'raj, ari kita ma Isra Mi'raj. Isra Mi'raj kenapa? Karena miange karepe dhewe. Ya jadi dimi'rajkan dengan apa? Dengan syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala kang nungtun kang bakal nyelametaken kula lan panjenengan sami saking petenge alam dunya dipai padang kelawan cahaya Allah subhanahu us menengak wah kadur jame-jame kita ribut bae pada ini kan marah ngomong terus-terus beli-beli ya kita marah penwisan wah
Ana jambe dewek-dewek. Iya kan wis pragat cerita ki ya. Wis pragat wong kanjeng Nabi wis Isra oleh-olehe salat limang waktu wis ayo mi'raj karo apa? Karo syariat ajaran agama Islam. Salate dilakoni, wudune dilakoni, cangkeme ditutupi, jaga jarak karo kemaksiatan. Corona akan menjauh dari kita semua. Amin ya rabbal alamin. Moga-moga corona gage diangkat dening Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan berjalan sebagaimana biasa sehingga kula lan panjenengan sami bisa khusyuk ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal كريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بجاه سيد البرهان. إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin bi sirri wa bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Semantan mohon saking gula kurang langkung nyuwun agung ini pun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.